kowe areng ana malah ndelik iki piye aku mangkel kok karo kuwi lha ah, sape liyane nyuara apik-apik kok mung dhar-dhar dhar-dhar dhewe -dar -dar bayar 75 lumempeng banget eh hey, ade iki jare kon jaga nah iya ayo nah, jaga regol ki sak penake oh, wong ya ora arep lunga kok ora iki mau ara rame banget iki ana wisudan Walah kepiye to, wah wong ah, melu latihan. Sing lingguh kene mau. Jejeran setengah jam ki meneng. Ngono kuwi. Walah nas kae to. Dandan yo setengah jam dhewe. Oh. Ampuhe ngono kuwi. Terus sik di wisuda ki mong sapa to? Lho. Ba. Sik tak takok aku mau turu e. Gajah Mada. Hah? Gajah Mada iki cah desa dewi sudah. Loh, zaman sekarang itu jangan membedakan desa kutha. Sing penting potensine. Arep pocah desa wow. nek semangat kuat, iki maju ya iso mempersatukan. Wow. Beri saya 10 pemuda revolusioner. Wow. Akan aku kuncang dunia. Beri aku 10 alumnus Gajah Mada. Akan saya adakan pintas ketoprak tiap hari. Hahaha. Oh, sosok berarti Gajah Madangnya tadi wong gede, sosok tadi sekolahan gede. Sekolahan negeri. Sok, benar dari zaman. Ya swasta. Jendengnya sosok mesti Universitas Gajah Madang. Ini swasta. Negeri? Swasta negeri ini endi Ini oh. universitas, universitas negeri Gajah Mada. Nek kuwi ora kok universitas Gajah Mada, swasta oh. kuwi. Berarti nah. sing negeri iki sing neng Surakarta, UNS. Kae iki un, kuwi swasta kae. Apa? Universitas neng Solo. Oh. Swasta. Berarti di mana ya sing negeri? Oh Bali anu. di Neng anu Nanti nah, iya. kok besok UPN, U, swasta, oh swasta, universitas persiapan negeri, Sing, Negeri ke sosok main siji, Ngedi? win, Apa? universitas ini negeri, wow. <laughs> liane swasta kabe, hmm. apa rapopo ya? Loh, swasta lo negeri, ramah masalah. Yang penting kualitasnya. Ini aku, dua ngekrip, ngekrip, so nek Gusti Patih Gajah Mada dadi Patih Lenyeng Kuyung negara tenanan. Gawe apa-apa sarwa apik, gawe perguru tu, perguruan tinggi yo apik. Mesthi wong yo demo maran-maran ndaftarke bareng-bareng sapa so, wae entuk daftar. Gajah Mada kuwi. Wene ngono so, seso so, cah pinter-pinter sing nang Gajah Mada kuwi. So, Ayo ning marat-marat. Gajah Mada kok melarat. Lah dicoleki rak cah pinter-pinter ora -pinter, cah sugih-sugih. Oh. Mula sih dok ketomboi marat marat. Bukti ini... ayo oh, paling sesuatu so -so, yang sekolah pecel, lo SGPC ya. Ayo, uki sih iso lo, sesuatu tekan lulus si dua utang. Oh. Kos kosan barang itu dua utang gue jualan. Hmm. Oh. Ini rapopo, petone yang penting berkualitas. Lah ya kuwi. Mula ada ini bersyukur mereka wis di wisuda, wisuda. dari Mahabat. te ah, motto. Dadi ah. harapanku lho iki dadi negara sing gedhe. Sampeyan negara sing cilik kuwi wah cilaka, cilaka. Siji ra kebanggaan. Loro ro tanggane wis beda negara. Mojo pahit. Sampeyan saking pundi? Mojo pahit pahit. Sampeyan Mojo Kerto. Wow. Wis beda negara, lho. sing siji mojo legi wah lali sing siji mojo agung kendal sing siji mojo songo waratana ya kowemu sampean kok ribut anu pados visa ajung teng pundi mojo songo bayangno kowe rekasa to nek beda nek negarane gedhe makmur karo wong-wong sing adoh-ado tetep sak negara beda suku beda pula tetap sak negara kaya kuwi mau sing sak nusantara dake siji lah kuwi awake dhewe iki kebaikan orang-orang yang dari berbagai pulau-pulau besar di nusantara kuwi oh awake ketemu awake wong Jawa wong Jawa ketemu wong Sumatera ho oh, ono sing saka Melayu yo saka karo wong ono ora curiga kebaikan orang Sumatera apa, ayo kita tiru, tadi maju. Kebaikan orang Sumatera tertib dan teliti. Uh, kok tertib? Wah, uh, nengko bukit we barisan do. Tertib woi. Terus teliti, teliti. Ter ini? A, neng -neng -neng pulau kecil, jenenge pulau Belitung. Caci cilik cili wes diajari. Litong mulai 12345002. No, no oh, dadi hmm. Nagara no Majapahit saka Sumatera sing ditiru kono kui. Nek wong Jawa, wong Jawa kuwi terkenal pengabdiannya. Mula prosesnya dari bawah. Munggah, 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 munggah dadi pucuk pimpinan. Mergo apa? Wong Jawa kuwi apik banget ning pelayanan. Lha kok iso ning pelayanan? Lho ning Jawa kuwi ana no Gunung Batur nikah karo gunung merbabu, batur nikah karo babu ki ra ya dadi pelayan sing apik to. Hooh ora. Oh, lah nek sesuk tekane neng wedhus sing eh mau majopo eteng wetan dhewe mau. Lho, neng sing wetan kuwi we terkenal kesehatannya apik. Monggo. Yo yo. Ana apa kowe endi kaya ngono? Monggo. Yo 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 yo. yo, yo. yo, yo. Iki lho. Iki penanose iki lho nyantol iki. Ora latihan malah kongkonan. Lah wis piye iki? Walah kecangkol-cangkol. Cangkol. Sesuk golek pemain sing ora ngribeti kancane iso Nah, jenengan iki pres ora to? Sopo to? Iki kira. Lah wong mau kecantol arep dikon main. Nang iku kan metu sak niki Lama tuh ini melebus kau ngendih. Hahaha. <laughs> <laughs> <git>. Loh, ngasih tau, <laughs> ngasih tau. Teka nona ini bingin-binginan ini, malah kumpul ini ngopo. <laughs> Loh, nonton kebagusanku ku. Kebagusan ngopo, mbon jendangan ini ngerti ngopo mboten itu undangan kawinan Mas Kaesang Kejang. Kejang nindain ngopo mboten, Pak? Kejang. Gini ngopo? Kejang. Nindain mereka undangan ngopo mboten? Oh kondangan. Kula ento undangan ning mboten mangkat, Pak. Apa? Isin. Lah ngapa? Ora ento nyumbang. Aku ya isin oh, to oh. ya. Gengsi. Gengsi tekok kota. Oh, Dikira meng mandang, gitu. Ya ya to. Ajeng mangsumbang nopo kula? Lah <laughs> malah <tuk tuk> ra isin <tuk> nah, aku mumpung nah. nah, ra ono uwong-uwong niku niku niku. Niku ngeta tuku tiket tok niku ta niku. Oh, mundhut niku, saiki aku aretekon nggih okay. awake dhewe sa iki saiki ning iki kon ngopo lha ra tenan ketok nek ra tau teko latihan iki sutradharane <laughs> ndi jan iblis tenan nek wong ngene iki iki ra nganggu wong telu ora ana sing latihan kabeh digathukke nek bingung ngene iki piye ra yo mirang-mirangke to nggih lha pocerto to kon kumpul-kumpul jare bersatu kita teguh berserai kita runtuh. Ngeten rada ndipun. Pun jenengan crita riyen mawon, nggih. Okay. Okay. Dadi critane niku kabeh niku do ngarep-arep Ndoro Patih Gajah Mada. Oh. pun lakon. Nah, sing kedepan niku, oh, oh. niku onten pangandikan para winasis, sok sing bakale mimpin nuswantara kuwi wonge raine <laughs> <laughs> teng jelek dit. Teng jelek dit. Nggih. Okay. Wis tuwek kuwi. Contohnya loh, Lah ini gue. Rambutnya putih. Coba. Ah. Berarti ini gue sesok pulau ini Ini jenengan. Oke. Okay. Pun cerco. Lah kok dadakan daki aku. Lah sampean putih napa mboten? Lah, lah niki nah nih, niki Nek lho. wani tutupi. nek wani dibuka. Ora <laughs> ah. pareng, ora pareng. dibuka parora terserah mumpung mboten nonton wong sing ngerti ming kula niki iblis dadi ming wong lara jenengan niku ora preso la niku wae lho tipun wae sesuk kang mimpin nuswantara no miturut panjenengan nggih kuwi jane gambare nuswantara no sesuk ki kaya ngapa coba nah nek manut kula ya Siji Nusantara nu dasare pun apik. Nggih. Ning Yogyakarta mantung sapa sing mimpin? Terus nek sing mimpin iku putih putih. Mmm. Raine teng jeleg itu, teng jelegut kakean utang. Han <laughs> <laughs> niku kula nek niku. <laughs> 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 iya ta. Mboten nek urusan pribadi amun digoteng panggung, Pak. Oh nggih, Pak. Ha, sing yeah. pimpin dene sing dibutuhke niku sing gelem sapa aruh karo rakyat. Bagus. Wow. <coughs> oh, Sepele <coughs> ning dadi gawe. Nggih. Okay. Sapa aruh iki piro tabote? Kula ketemu munyu munyu niku ben meneh. Yenyu ngendangna pon sah. Ben tenan ya. Nek niki wong nggih, sing ora niki rak wong kabeh munyuke Oh, nggih. Gak kuat jenengan. Nggih. Maleng ya ya. Iya ta? ketemu konco, ketemu rakyatnya ngerurui. Oke. Okay. Loh, nah, ngeru -ngeru. Ragat, <laughs> ini ngisau, Loh. Orang ragat. Iya. Ini ngerasa benuang iso lho. Lho. Lah mergo kan gawean yuk konsentrasi pada pekerjaannya lupa pada rakyat. Rakyat oh. ini niku dibantu ora apa-apa kok dirurui, wis seneng kok. Dadi gambar sing siji, nggih. Okay. ketemu rakyate. Nggih. Okay. Ngaru-haruan. Ngaru-haruan? Ngaru-haruan? Nomor siji. Nomor siji ngaru-haruan. Ruruan. Ruruan nomor siji. Lho, ini mayar. Mayar ini. Lho, si omong mayar ini itu negoro. Aku ini ngomong mayar, kemau. Oh, berarti sampean... Siji mayar. Siji mayar. mau, weh. Nah, apa itu? Hah, aku ini. Loro, loro. Ping-ping dunia. gambar ini. Nek meng urusan teknologi. Buh. Indonesia itu maju lho pak. Oh. Lawang. Rada pinteri, rada pinteri. Aku lalu paling orang gubernur. Wah. Gubernur di ke wilayah. Wangun aku lho karo gubernur kayak gini. Oh lah. Lho wangunnya so, nak kemampuannya okay. randuwe. Kui mau urusan teknologi. Okay. Kui mau, kui mau. Teknologi ini aku oke maju. Maju. Gitu. Contoh nih. So, nah kondha tak dine conto iki ha aku ning gawe elektronika elektronika sing jenenge HP ku merek warna-warna wonten kendaraan kendaraan Saat so, niku wonten mobil mboten nggih bahan bakar minyak menisa so, mlaku mlaku dhewe mergo teknologi mah teknologi ning sapa so, pemimpin sing gelem mikirke kabudayan ka keseniane awake dhewe. Iki penting iki. Aja mung e. mikirke tok, melu praktek elek yo ora apa-apa. Lu dadi bidani, tu dadi kelatihan karo Lho niki adene niku wong telu niku latihan kabeh. Babar blas. Babar ora latihan, critane yo ora. Ora ngerti ini. omongane ora nyambung nggih. riki delet, okay. sutradharane kula patenane sak niki. Lho, <laughs> aja emosi, aja emosi. Pripun? Saiki masalah teknologi ki sing dadi omongane rakyat. Nggih, nggih ta? Contone, kabeh wong niku sakniki tv nya kepira. Oh, niku. Oh, kira-kira niku tv nya teng omah kepir nonton Piala Dunia Yoraiso. ora iso. Lah niku terus nah, kepripun ngurusi nah, tenan niku. Lah niku kula mboten ngalami, soalnya niku sing ngalami kaum menengah ke bawah. Lho, gayamu, nah, bu, gayamu. Menengah ke atas wong kula di dhuwur panggung. Oh, oh iya iya. Nggih. Apa mana saya ngerek geber? Wah, oh, ora nggo kerekan geber ta saiki? <laughs> Wah. Uh, uh, lari iki pun maju, gebre mboten dikerek ning murup saking mburi. Oh, teknologi. Nggih nggih. Oh lha niku, dadi urusan teknologi niku wingin niku oke sing dote kok niku Pak tv ini kepir. Hah? Mati. Mati, mati. <tuh>. mati. <tuh>. sak Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Titinmu mati mbok kubur urung, Mas. Pak, nek tuku, niko sing mati mboten ming televisi ne. Napa? Rejekine nggih seret. Wala, ya. pantes. Ya. iso guyu niku teng riki. Alhamdulillah. <tuk> okay. Lah, mergo ketemu pemimpin yang baik. Heeh. Lah. Lah pemimpin Tukang. yang baik itu siapa? Kula. Nggih. Yeah. Kula. Ora oh, oh, nah. lho sing keplok-keplok iki TV-ne wis ora kepiyor yen kuwi. <tuk> oh, mboten kepiyor ning pet. Boten oh, betul ya. Nah, gambari sesok, mau karo rakyatnya cerdah. Teknologi ngerti, ora ninggal ke kabudaya. Meng telu lu, sopo seng iso memenuhi syarat telu ini, kulo dongak-dongak ke mugo-mugo ginanjar di Gusti wow. jadi pemimpin sing ape. Lu, wow. kulo okay. ming dongak ke lu ini? Dongak duh oh, sinten mawon monggo sarane iki moga-moga yeah. ginanjar rezeki ginanjar kekuatan mampu memimpin dadi nek wong niku sesuk dadi pemimpin yeah. niku mergo donga kula nek ngantek <laughs> ora dagelan da, da, kok dongane mandhe mad ya ya wong suci

kula gandane pripun? Adewe wong telu niku nasibe ten jelas meniki. Is niku kula pun weruh sing jenenge Pak Untara kali Pak Mayor niku padu urusan apa. Padu sing wong telu ka sing bayari sapa? Waduh, uh, nek kaya aku, aku oh. ngono ra si mikir, aku ra mikir. Ben dipikir kono ngono lho, masak sing mikir aku. Jenengan ya arep Nah nek iki tetep tak plecit nek iki ora ming nek iki Wis ora isine aku tembunge sisan Sampeyan iki sampeyan bagian nompo piye Allah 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 pemimpin melarat niku sampeyan kok arek ngene iki Ya penting itu mboten mikir boten tak teko penonton sik iki Nggih niki apike disangone napa mboten Terus dudu kancaku mesti kowe sing dadi dasar jate piye Lho iki tak tekoke karo rakyate lho mo jare konte rakyate. Bener napa no, mboten? Leres. Lho sang ngri napa no, mboten? <laughs> <laughs> Pak, kula rak <Ha>? matur, sori. <laughs> iki mau mojane kan dagelan to. Okay. Nggih. ngomong wiyaga serius e kita. <laughs> Rupane iki rupa si sedak. Waduh. Rindu karo dhuwit. humantung karo aku kowe. Tak cegah Pakai Oh. Wow. Wow. tenanan iki Mas. Nah, oh, kadang iki rupane e. ini rupa rupa. mesake kok nyakeki. Nggih. Katine rupo mesake ya piye to iki mau. Era. Bolane rupo mesake niku wonten gunane nggih Mas. <laughs> Ngerjeke. Oh, Ngerti ta oh, mboten oh, niku? Nggih. Sik iki modandane <laughs> Wah, jan sampean niku. Ya sawu. Pripun? Niki kula benak keriyan. Heh, nggih. Ning ora enek opae lho iki. Wah, ra sido. Ya wong moto dhuwiteni panger ngene iki ya toh. Heh, nggih. Lah nggih, alah kok kuwenen kok Pun, kan iki nek delok negara Nusantara niki lho. Dadi PR-e saiki awake dhewe iki apa? Mbak Sakya, saya ngomong gantian juga. Ngomong kok. Ah, coba. Ini ku buatin cerjas lho, Pak. Hah? pertanyaan saya gampang-gampang, mawan lho. Malah ngenyek. Saya yang tadi PR itu, so, saya so, sudah so, congkrah, jadinya apa-apa riku-riku anak, saya sudah berduga. Belah ke congkrah? Congkrah urusan apa? Belah lu, so, ke ini ku lho, kalau enggak, saya malu-malu ngurung berita, ini ngu, Oh, TV ini rakep pure, ini. Belah ke ini

Ekonomi, politik, Buh. wah jangan kutahu. Politik nge ngerti, ngerti orang, orang politik orang ngerti woi do omong sakar pedi <tuk> woi, woi wala sakar omah woi do patuh Salah paham. Salah paham. Terus apa nih? Oh, politik, ekonomi. Ekonomi, kita masuk ke ini. Ini budaya ini. Saat do lali karo budayanya di wong Jawa, Jawa kari separo Wong Jawa raso omong Jawa, Wong Jawa, Jawa raso nyandang Jawa. Wong Jawa ora iso nulis Jawa, lha. <tansi> <tansi> Saiki nek awake dhewe gawe sayembara piye kan? Pripun? Yeah. Iki penonton sapa sing iso nembang wi dendang rene nah. kaya dia. Allah iso. Iya. Yeah. iso. Penonton. Opo? Oh, penonton. Oh, oh, nah Ayo. Okay. Sapa iso nembang? Sak tembang-tembange diringi drum tok. <tansi> Yo, iya. Sinten? Ha iya dia, oh, silakan. Eh sing wani? Okay. Ya ora gungdane anu waranggonane iki kon. Ayo. Ora entuk waranggonane warang lho jelas siswa. Silakan masuk. Sarate sing cah nomo jare ya. Oh, oh, nek niki tuwa kabeh alumni. Oh, <laughs> ane, alumni tuwa kabeh. Anak e alumni ngono enek ora ya? <laughs> ya silakan masuk. Maju biye wong kiar tamu. Oh oh ya. Maju. Wah, ya iki penting kuwi Mas. Sing urusan kabudayan iki mau kabudayan penting. Ku Soale kuwi mau bener nek nah, awake dhewe iki kelangan kabudayan. Ora iso nguri-uri, ora iso ngedekke kabudayane. Ya plus. Make Katut budaya liya. Katut karo budaya liya. Ya ciri-ciri apa? Kenapa? Nek katut karo budaya lia, Lali karo asal usule. Bener. Terus Nger. apa nek? Atau istilahnya, istilah lainnya tercerabut dari akar budayanya. Pinter <tuh> ya <tuh> <tuh> Kita tidak lagi kan ya begini. Orang ingin di sekolah Fakultas apa ya? Kulo. Kulo niku fakultas uh, biologi aku sempat nganu ya farmakologi dan biofisika. Ya, nggih. Okay. Wis, diteruske neh, okay. Wis timbang ngomongi ngawur to iki mau. Nggih. Okay. Siji, mau. Siji tertrabut dari akar tertrabut dari karo asal usul. Lali karo asal usul. Terus ping dunia perubahan sikap perilaku. Wis, rada angel. Mudeng ora, Pi? Aku tak aku tadi pemimpin bangun lho gimana? Lu bangun, wes wes wanen. Besok tadi staf. stop. Nek nah, wanita buka. Iya. Yeah. <laughs> ya. <Yeah. laughs> yeah tercerabut Betul. dari akarnya iya, berubah perilaku berubah perilakunya uraan orang aja wong tua nah, Cah Yen Cah Saiki itu beda. Iya. Apa beda ini? Oh, ini Cah Yen karena Cah Saiki? Ini Cah itu Pak Guru Teko tonton GPT. Loh, saya oh, Saiki Pak Guru Teko. Oh. Terus? Jupuk HP nih Orang. Nah, oh. Oh. Saat ini, Pak. Kutanya orang. Nek, jadu, Bu, kunci ini. pundi sih. Oh, di asto bapak. Kedawan. Yen. Ah. Na, mas. Nah, saya kira sing ra. takut bapak. Pak, kuncinya dimana, pak? Oh, di mana pak? Kuncinya di mamah. Oh, oh, di mamah kuncinya? <laughs> iya. <laughs> mas, iya nggih. Bedane wong dhisik, bocah dhisik karo saiki kuwi. Nggih. Okay. Bocah dhisik iki saiki wis tuwa. Wo oh, lah, setar Sing ketelu. bocah dhisik bedane apa jaman dhisik bocah jaman dhisik karo jaman saiki nggih kepitoni sisi to bocah dhisik kuwi saiki wis tuwa niku nek ni omong liyane men pripun to lha nah, pun sing nomor 3 niku wau lha nggih siji dari akarnya akarnya dua lu, perubahan perilaku ya terus terus yang ketiga ya ha nah, niki janjane mboten mung sekedar budaya dalam arti seni unggah-ungguh napa ning lebih luas saya sebagai seorang calon pemimpin yang baik itu hmm. melihatnya negara. Wush. Wush. Wah, wow. nasionalismenya wow. harus tetap terjaga. Wow. Sobat teman. Hey, ini ini janjanya adegan ini buat nganggu sampean nih solo pak. Oke. Oh, oh, Ming wong loro klotok malah panitiane irit. Lah jane. Okay. Eh. Neng saja ini si jemleh nih kuyu. Napa? Ciri-ciri wong sengilang kabudaya nih. Napa? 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 Si. Napa? Napa? Sampai nusurat ditanggap meneh. Wah. Wow. Wow. Oh, lah wong ora seneng kok. Monggo budhe nek diriku kudu dileluri mendarah-mandragih, C. Mendarah-mandragih ilang piye? Napa no, okay. panjenenganu kancanipun menungso <laughs> setunggal <laughs> meniku. Iya, oh, terus nang. ngantuk iki piye piye iki, Mbak? duwite wa dolak Pak, monggo. Gamelane sok dilem lempiti. Nggih. Ya. mulai, Pak, ya. Eh, kerien. Aku ana penting lho niki. Napa? Sing penting niku sampean rak duwe tugas. Nggih. Dadi juru sungging, juru lukis. Oh, iya, nggih to. Ah, wingi kon nglukis. Nggih. Saking piyayi saking Jawa Barat. Persis plek. Endi? Lho, dipun jenengan nebet keteng kadipaten. Lho niku to. We, niku ledha ngalem pripun? Pripun? iki gambar opo wong kok loh. persis persis lah lah biasa iki kulon iku menggadah iku lo niki ya beripun mbok monsah melepet kadipaten rin lo terus sangat dipati nusak niki kedanan hah sing digandrung ini ku lukisan jenengan lu. lo Lho, kula sok mlebu kula melu digandrung rak ya <laughs> jujur aku. Gandrung gue mengko ya? Aku rak ya bingung to niku. Lah terus piye? arep kula niku nek njenengan gawe lukisan wong nggih niku tegese sing mang apik-apik ming wong niku nggih mbok sakniki gawe lukisan ning sing dilukis dudu wong la opo negara nuswantara. nuswantara nuswantara dilukis niku sesok Wujur. nek manut aku sing apik iki kaya ngapa isa mboten iki PR angel lho niku waupun nah, mang jawab Loh, ini bentuk lukisan loh. Oh, ngoten. Artinya tidak sekedar wacara tapi action. Waduh. Oh, action. Bih, mudeng action. Wah, action kaya mudeng to Action mudeng apa mboten, Bu? Hmm. Oh, loh, mudeng iki kan. Anu, keputusan-keputusan tingkah laku. Lho loh, sakniki niku Wong Jogja Jawa Tengah nu bahasa Inggris aku dua p, dua p. Oh. Wisatawan dua teko kok. Nah, terus? Oh nyatanya kalau usul ke angger manut ya dua laris kok. So. Yeah. Wong Klaten niku nggak p, kalau kan ganti. Nah, terus? Fried chicken father negatif. Opus apa gue? Fried chicken Ayam father ayam goreng negatif. Hah? Ayam goreng Pak Min niku bahasa Inggrisnya nopo. <laughs> Fried chicken father, father negatif. Father negatif. Oh, dodol wedang kula ken ganti uh, uh. hot north of magelang apa hot hot of north of magelang not magelang ki lor ah wedang secang niku kula gawe jeneng niku nyatane ya laris kok bakul hasil bumi wes wes yes, yes, nganggo yes, yes. basa inggris kondang apa kasava underground apa kuwi telo pendhem <laughs> Sampean ampun melu-melu dialog niki, Mboten. Ana engko ora kudu ora nggih, nggih, mboten. Nggih to? Nggih edan niki nggo to. Nah, niku njenengan saguh mboten gambar niku wae. Lha nggate sing kudu digambar. Lho, justru kreativitas. Oh, nggih. Okay. Dadi sesuk kuwi negarane adik ngopo, ngapa? Nggih. Niku ampun digawe kalimat sing dawa gambar. Oh, oh. ketika gambar dengan bayangke imajinasi oh. Waduh. artinya di situ sampean merupakan langkah awal menuju tindakan Wush. Wah. wani mboten niki abot lho niki abot lho niki abot iki abot iki terus okay. gambarnya teng pundi teng omah lah oh, okay. nek le gambar teng pundi monggo oh, nek arep kula nggih teng ibu kota oh mboten <laughs> <waw, laughs> Jadi terus diselehke teng riko. Nggih. Okay. Di gambar itu kalau cara tak sakniki njenengan yeah. membuat rancangan eh oh, DPR